besok wong sing nyasar iku kula panjenengan jenengan goleki. Kula jenengan besok goleki. Gusti jenengan goleki wong sing nyasarke kula Gusti. Lah terus nek wis ketemu nyampo ngoten. Nek wis ketemu nyampo naj'alhuma tahta aqdamina. Naj'alhuma tahta aqdamina. Arep tak gawe, arep tak dadekne wong sing manggok nang ngisor delamaanku arep mbok ideg. Lah nang ngisor delamaan lho berarti nyapa? Dideg ideg. Lha ini Quran niki lho, Pak. Belajar Quran tenanan. Naj'alhuma tahta aqda wong sing nyasarke kula Gusti den takek nang dramaanku tak ideg-ideg Gusti. Liyakuna minal asfalin ben dadi keset. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. La hawla wa la quwata illa billah. Amma ba'd. Hadratal kiram Romo Kiai Haji Ahmad Badrul Sholih, pengasuh pesantren Al-Huda Munggah Ploso Nganjuk, ingkang tansah kula hormati Kaji Suwanto sekeluarga, ingkang tansah kula hormati para penlenggah, para pirawuh ingkang hadir wonten ing menika dalu ingkang sedaya, muga dimulyakne karo Allah Subhanahu wa taala. Monggo sareng kala dherekne muji syukur dhateng Allah kanthi ucapan alhamdulillahi rabbil alamin. Muga nikmat sing diparingaken Allah kanthi hamdalah menika tansah dipun tambah dening ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Kaping kalih sholawat salam kita aturaken dhateng Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muga minjang wonten ing yaumul akhir kita estu pikantuk syafaatipun, amin ya rabbal alamin. Pun bismillahirrahmanirrahim. Niki halaman niki cek neraka terus tak delok cek petang minggu kasih cek panggan neraka. Mulane kula tak solan apa? Tak sesel-seseli ngoten-ngoten niku. Bismillahirrahmanirrahim. Wa fil khabari halaman 1860. Niki intine ngeten intine. Niki intine niki wafil khabari idza kana yaumul qiyamah yaqulul kufar. Besok nang dina kiamat wong kafir niku padha ngancam, Pak. Dadi ngancam sing intine dhek gak trima ketika dhek disasarke karo wong. Dadi nek wong nyasarke awake dhewe, enek wong blithuki awake dhewe besok gak trima karo sing blithuki kula panjenengan. Nyampo ngaji, paling ya ngono, misal. Akhire njelalah awake dhewe gak ngaji, besok nang kono getun nang ngarepe Gusti Allah. Lah wong sing muni nyampo gak ngaji, ngaji niku berarti wong sing nyasarke kula panjenengan. Lah wong sing nyasarke kula panjenengan besok awake dhewe nesu karo wong sing nyasarke niki. Quran niki, Rabbana arinal ladzina adallana minal jinni wal insi naj'alhuma tahta aqdamina liyakuna minal asfalin. Niki Quran. Rabbana do pangeran kula arina jenengan dudune Gusti datang kula. Gusti jenengan ketokne dudune datang kula. Alladzina ing wong akeh adallana kang nyasarake ing kita minal jinni ya nyatane saking jin wal insilan menungso. Gusti sapa sing nyasarke kula jenengan ketokne Gusti. Ngoten Pak, awake kula jenengan sampeyan ngoten. Awake dhewe arep bener kok gak sida bener. Awake dhewe nglakoni apik gak sida apik sebab disasarke karo wong, besok wong sing nyasari kula panjenengan jenengan goleki.
Kula jenengan besok goleki. Gusti jenengan goleki wong sing nyasarke kula Gusti. Lah terus nek wis ketemu nyampo ngoten. Nek wis ketemu nyampo naj'alhuma tahta aqdamina. Naj'alhuma tahta aqdamina. Arep tak gawe, arep tak dadekne wong sing manggok nang ngisor delamaanku, arep mbok ideg. Lah nang ngisor delamakan lho berarti nyapa? Dideg ideg. Lha ini Quran niki lho Pak. Belajar Quran tenanan. Naj'alhuma tahta aqda wong sing nyasarke kula Gusti den takek nang dramaanku tak ideg-ideg Gusti liyakuna minal asfalin ben dadi keset sing manggok nang ngisor dhewe napa lak keset to. Dadi wong sing besok sing nyasarke kula panjenengan kula jenengan goleki. Terus nek wis ketemu jenengan dadekne keset wong niku Pak. Terus jenengan ideg-ideg. Ngono Pak. Tapi apa yo enek gunane to Pak nesu besok nang kono apa enek gunane? Mboten wonten. Mboten wonten gunane Pak. Niki lho, niki Quran. Niki Quran, kudu belajar. Bismillahirrahmanirrahim wa qala muqatil. Niki sing dawuh muqatil yudha'u li iblis mimbarun finnar fayarqahu iblis dideleh nang mimbar sing nang jero neraka piyambake iblis terus munggah nang mimbar niku nang neraka ana mimbar sing nang kono besok iblis munggah datang mimbar niku Pak. Jadi neraka niku ana mimbare sing nang kono iblis bakal munggah datang mriku. Terus nyampo fayajtami'u alaihi al-kufar wong-wong kafir wong-wong sing disesatkan niku padha nglumpuk wa man nittaba'ahu lan wong sing manut karo wong sing manut setan niku ya bakal nglumpuk. Imam sak makmume nglumpuk dadi siji Pak. Ketua sak anggotane nglumpuk dadi siji Pak. Ketika iblis manggok datang mimbar panjenengane dheweke niku manggok nang mimbar pengine pokoke ngetok ngoten. Dadi lah Quran lan dawuhne to Pak, Gusti jenengan ketokne wong sing ngasarke kula. Akhire diketokne karo Gusti Allah, iblis dikek nang mimbar manggok nang dhuwur. Ngoten lho. Bareng wis manggok akhire wong kafir karo pengikuti kafir niku nglumpuk. Padha muni ngene, ya mal'un, he yang terlaknat ngoten. Yang terlaknat niku pun misuh-misuhe po niku. Pun misuh-misuhe misuh niku pun. Ya mal'un, he yang terlaknat ngoten. Wis pun kelumpukan pisuan niku nglumpuk dadi mal'un niku pun. Wis mulai kacang godhog, kacang goreng, pincuk sebagainya pengelumpuk dadi ston niku. Pung ya mal'un niku. Anta adlal tanah ang tariqil haq. Awakmu sing nyasarke aku sangka dalan bener. Aku arep budal ngaji mbok provokasi nyapo ngaji. Rasa budal ngaji. Lah niku bareng ngoten piye? Waqala lan muni, waqala lan ngucap sapa asyaitonu syaitan. Ya duwe pembelaan Pak, setan niku panggah mbela awake to. Lamma qudiyal amru, tatkalane diputus apa al amru perkara. Diputus Pak ketika iblis setan niku gak oleh manggok nang swarga. Diputus ketika iblis wis gak oleh manggok nang swarga niku wis diputus. Selamanya iblis tidak bisa bertempat datang swarga. Innallaha satamane Gusti Allah wa'adakum ikun janji sapa Allah ing sira kabeh wa'dal haqi kelawan janji sing bener. Iblis muni ngono. Ketika semua sudah diputuskan oleh Allah, Allah berjanji nang awakmu kabeh dengan janji yang benar. Ngoten. Wa'adtukum lan aku ya janji nang awakmu kabeh, tapi fa akhlaftukum terus tak ingkari janjiku nang awakmu. Allah janji nang awakmu kabeh dengan janji yang benar,
Aku iblis setan ya janji nang awakmu, tapi aku mengkhianati janjiku nang awakmu kabeh. Wa makana li alaikum min sultan, aku ki gak duwe kekuasaan nang awakmu kabeh. Aku gak duwe kewenangan terhadap kamu semuanya, kufar-kufar sing manggonan neraka kabeh iki. Dia gak duwe kewenangan, ora dadi pejabat tok. Wa makana alaikum min sultan, wa makana li alaikum min sultan. Setan rumangsa memang dia gak duwe kewenangan, Pak. Wong sing manggon nang neraka ya wis ngoten. Illa ang da'autukum, kecuali yen to mung ngajak sapa ingsun ing sira kabeh. Aku gak duwe kekuasaan apa-apa, ya mung ngajak ngono tok. Aku ya ora duwe kekuasaan apa-apa, ya ora duwe kewenangan apa-apa. Iso aku ya mung ngajak awakmu arep budal ngaji rasa ngaji. Arep budal jamaah rasa jamaah, ngono kuwi tok. Arep deres Quran rasa deres Quran. Ngoten, Pak. Ngoten. Fastajabtum li, lah awakmu tak jak gelem. Sing ngejak karo sing dijak ya padha to, Pak. Wong hukum negara niku mawon sing maling karo sing dijak maling ya padha kok. Ya padha wae bakal sing tuku barange ya padha. Ya padha. Fastajabtum li, awakmu gelem. Maka fala talumuni, aja maidu sapa sira kabeh ingsun, awakmu jangan maidu aku. Wong-wong awakmu aja maidu aku, maksudnya aja maidu nang setan. Wong aku lho mau ngejak, terus awakmu gelem, awakmu aja maidu aku. Walumu anfusakum, sing mbok paidu awakmu dhewe, salah kok tajak ke. Lah ngono lho, Pak. Salah tajak ke gelem. Dadi nang kono nggih pun karepe ngono ya entek urusane, karek nampa siksa, karek nampa rekoso sangka apine geni neraka. Nggih mugi-mugi kedik-kedik ngeten iki iso nambahi keimanan, keyakinan kula panjenengan dhateng ngersanipun Allah, sehingga kula panjenengan estu dungane sak wayah-wayah kundur, muga-muga kundur husnal khotimah. Amin ya rabbal. Makaten ngapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.